ira. Aku eling dikala petang polo dina sing kepungkur Riko ngomong ning aku nek arep golek kamukten. Nek wis jangkep petang polo dina ngejak ketemuan ning papan kene. Sejatine ana apa, Kang? Nek ngono awakmu jek eling. Petang puluh dina lawase. Aku topo kok ereng-erenge Gunung Pegat. Kang Sentanu topo nang Gunung Pegat. Yo Kang. Kepingin dadi wong sekti Mandraguna. Cocok. Omonge Simbaku lan buyutku. Iya. Nek delok poso bakal nemoni riyaya. Nyatane tak rewangi mepes raga nglinting usus. Beneran? Ana sanjane ndukure Gunung Pegat ketok cemlorot. Riko ketok cemlorot. Niba nanggone pangkonku. Iki kang aran Pusaka Wahyu sejati. Oh, nek ngono Riko wis kasil oleh pusaka Wahyu sejati. Terus aku njaluk kringetmu satetes. iya. Budhalo nanggone pendopo kelurahan nang desa Mandura. Nang desa Mandura terus Nanggone Luranata. sejo karepe, Kang. Nagih janji dek rikala semono barek sentan. Mumpung durung iki daluwarsa. Ndang budhalo Purwawasiswa tak pasrahno barek awak. Nek ngono aku njaluk pangestu Riko, Kang. Tak budal ning desa Mandura nemoni Lurah Nata. Tak ideni koyo Banyumine aja ana alangan rugi apa-apa. Pangestune, Kang. Halo. Budal saya. Luranata. Tak arewangi meneng. Tak arewangi guyang-guyu ning awakmu ora ngerti. Sadurunge awakmu dadi lurah. Sambat mbarek Sentanu. Kang Sentanu. Rewang ngono. Aku magang dadi lurah desa Mandura. Sakwayah aku wis dadi aku gak lali mbarek Riko. Saben kok sing sisih kula niki garapen Kang ning jebule ora ana wacana. Ya, Luranata. Eprik ombro. Ojo girang gembuyu. Nek awakmu benjani janji marek Sentanu. Tak tamaki pusaka Wahyu sejati. Weh, desamu Mandura tak gawe banjir getir.
Iki dina aku arep ngomong karo sampean, Kang. Nggih. Mang bengi jam 12 bengi aku ngimpi gak enak. Eling. Setahun sing kepungkur anakno lurah-lurah ana desa Mandura. Nggih, Gusti Lurah. Sing dadi kaliya aku. Nggih. Tapi aku eling karo Sentanu. Wonten napa kali Kakang Sentanu? Aku tau janji karo wong sing jeneng Sentanu ngrewangi aku jumeneng dadi lurah. Mula dina iki ana papan Mandura kapura sing pinggir kidul sampean jaga. Sapa pawongan sing mlebu nang papan panggonan Mandura balekno. Nek gak nggo tapak asta. Nggih, Gusti Lurah. Ngene Kang Cari. Nggih. Ditenon. Nggih, Gusti Lurah. Jaman semono pas Gus Lurah sik jalan-jalan lurah. Kakang Sentanu ngewan. Sana. Aku arep takon barek Riko. Iya. Apa bener kene iki jenenge tlatah Desa Mandura? Bener gak salah. Sesjo lan karepmu ana apa nang Desa Mandura? Ngene. Tekaku mrene aku bakal nemoni Lurah Desa Mandura ya Lurah Nata. Iya. Nek awakmu ngerti dudohno neng ndi Lurah Nata? Gini, sadurunge tak dudono. Jenengmu sapa? Aku Wiro. Sebalike awakmu Jenengku Carik Pono. Selaku Oh. Carik wakile lurah nang desa iki. nek ngono awakmu Carik Desa Mandura. Ya. Mapan kebeneran terno aku neng Lurah Nata. Sik, dhisik. Lurah Nata pesen. Sapa wae pawongan sing gak nggawa tapak astane karo Gus Lurah. Gak oleh mlebu. Carik Pono. Ya, Tak dong cara alus. Awakmu malah gak gelem nduduhi aku ngeterno neng Lurah Nata. Wira ngertenono. Gus Lurah seewu ana perlu nang Jawa. Desa dipasrahno aku selaku Carik. Gus Lurah ya pesen. Sapa pawongan sing mlebu nang Desa Mandura nek gak nggawa tapak astane Gus Lurah gak oleh mlebu. Nek ngono awakmu ngalang-alangi apa sing dadi kekarepanku. Wira, jelas aku ngalang-alangi awakmu mlebu nang desa iki. Oh bangsa kurang ajar. Kadung sarana apik. Mumpung durung dadi sulame bumi neng tlatah Mandura. Galio, Carik Pono. Karepmu apa tak ladeni? Lek tak delok dedeg piadekmu, awakmu yo wong peguron. Ayo dibuktekno. Aku apa Carik Pono sing bakal gemblundung sirahe nek papan. Piro? Dadi karepmu adu kesakten. Sembarang. Piro? Ayo adu kesakten. Awakmu aji-ajimu. Sapa sing dadi sulame bumi? Carik Pono. Sumbarmu ngidap-ngidapi koyok sondol langit. Nyatane kene aji pamungkasku wis keplayon. Woi, oh. Lurah Nata. Gak liya Lurah Nata ya aku. Tak
tak jabel bosoku. Perlumu kon Riko jabel bangsaku. wis gak lali ambek aku kan. Aku gak lali. Kon rewangi Sentanu. Yo bener. Sejo karepmu mlebu ning Mandura katil apa? Aku dikongkon Kakang Sentanu nagih janji ning Riko. Riko lo semono apa gak eling? Riko kate calon dadi lurah. Jaluk tolong ning Kang Sentanu. Sing blusuk-blusuk Kang Sentanu karo aku. Janjimu kate ngekei tanah bengkok ning saiki kasunyatane ndi? Gak ono jebuse blas. Aja gampang kon ngomong sing ngono. Eling. Aku arep ngekei hadiah Sentanu karo awakmu. Kon kenjang metu teko Mandura. Bengkok kabeh sisih kiwa sing tengah tak seklano. Tapi nek dene dina iki kon arep njaluk ungkit-ungkit barang dapuramu. Ning awakmu sing janji-janji dhewe. Mula iku dina iki iso gak iso kudu kok serahno tanah bengkok sing tau kok janjekno ning Kang Sentanu. Umpama gak tak serahno, Oh bakal tak jae mati aku. percuma. Ana duta sing galung karo Lurah Nata percuma. Kon meguru pirang-pirang taun aku gak mundur sadang karo. Ayo, nek kon mulane sing sejati sugih ilmu, sugih japa mantra. Kokno ilmu tak tampanan. Nek pancen kok ngono sumbarmu, yo Lurah Nata tampanoro kaji pamukasku. Yo! Waduh! Mari kok derajat. Aja nyepelekno Lurah Nata. Lurah Nata. Ya apa kabar Sentanu? Padha waras. Aku tasahe geger karo momong-momongamu nalika semono aku ngerti nek ngrewangi aku nalika tanjar lurah sing dadekno kon ya karo rewangmu. Tapi dina iki mbaguduk makuta waton. Wani jamak karo aku. Antene aku sing ngongkon Wira iku mang aku. Mulane Wira tak kongkon bar nanggone awakmu supaya awakmu iki mulungi. Ning tibae awakmu iki malah padudon bareng Wira sampe Wira sambat. Nek kene ta. Lurah Nata. Kon duduk dulur tunggal bapa lan biyung, nek dulur tunggal wejangan. Nek kene tak eman. Aja nganti awakmu padudon barek Sentanu. Ulung ngono, tak jung carana apik. Sentanu. Iya. Kon nek ngomong sing kaya ngono apa wis bener. Nalika semono kon kenjang saka Mandura, aku ngomong nek bengkok tak kei, dening kowe gak percaya. Malah metu teko jabaning desa. Lurah Nata. Sentanu gak kakean ngomong. Babakan tanah bengkok mbok wolongane marang Sentanu iki tak jaluk oleh gak oleh tak jaluk. Cethoke Sentanu dina iki jaluk bengkok sing nalika tak omongno. Sebab sing soro Sentanu. Loro atimu. Gurung tau garap bengkok sing tak kei. Ya bener, pancen kaya ngono. Entahnya. Ya, Pancen tak gawe ngono. wah.
Nek Sentanu dina iki gak nrimano omongku sing kaya ngono. Ayo ngejak apa? Ngomong sedina ping 7 tak ladeni. Weh, sumbarmu ora nata. Kaya iso mecah-mecah wesi dari gen. Nek kenek tak elingno. Nek awakmu gak kenek tak elingno, ngejak apa Sentanu ngeladeni. Sentanu, ya sakarepmu. Nek ditontok penduduk Mandura kabeh. Ya, percuma nek adu kasekten Sentanu karo Lurahno. Ayo karepmu adu to sing balung mesian didadekno penonton iki Desa Mandura. iya. Sakarepmu. Kon dodol aku sinuku. Umpamane awakmu mang omonganmu ora medno ngabangno kupinge Sentanu ora bakal kontem mekaning Pak. Ya, kriwikan dadi grojokan gelandang carang teko pucuk perkara gedhe sing mburi. Tak terusno aku mlebu nang desa Mandura. Tanah bengkok ora diulungno barek Sentanu kuwi tak gawe Karangabang desa Mandura. Abot-abote kepingin dadi pendekar sing pempengan pilih bobot uga pilitan. Kepingin wong sekti Mandra guna. Tak rewangi nyecep ilmu jaya kawijayan ana ngarsaning bapa guru. Dawe bapa guru iki dina aku kudu mudhun ana ing tanah ngare. Tak rewangi munggah gunung mudhun jurang paribasan. Pancen wis tak niati uga tak kajati. Omonge bapa guru ibarat lurang wis haring pentengane. Dawe bapa guru pancen bener. Yen kepengin dadi wong sekti Mandra guna, kudu tolong sak padha-padhane menungsa sing mbutuhake pitulungan. Sampai gak pamit mbarek dulur tuwa. Bedhake kepengin goleki kang aran Wahyu sejati. Babar pisan gak ngerti apa sing dimaksud Wahyu sejati. Lho, Kang. Tak pangapura.
Kon metu sak njabaning padepokan tanpa kandha barek dulur tuwa. Cilik tak leting gedhe tak golo-golo ing ngarsaning bapa guru nyatane. Bab pamit kowe ora gelem. Sepurane sing gedhe, Kang. Iya. Bapa guru ngutus aku, Kang. Abot-abote bekti marang bapa guru. Awe bapa guru. Aku dikokon golek wahyu sejati. Babar pisan gak ngerteni, Kang. Ngerti dununge wahyu sejati. Babar pisan, Kang. Mung tembung sanepan aran wahyu. Ning kabeh mung ora didoleki ora bisa ketemu. Siji, kudu lek menungso kang winasis sing elmune luwih. Pindho endi papan pasekaran biyene wong sekti Mahamara. Awak dhewe nyemedi meminta marang Gusti Kang Rara Jagat muga-muga bisa nemu ning WC. Ya WC iku kena sing dirani wahyu. Ngono, Kang. Gaib-gaib samaring samar. Mulane emang ana mempes raga mbanting nyawa bondo dhuwit 100 ateges paribasan. Ditus kabeh mau kudu madhep-mantep marang Gusti. Mula nek sanyata kaya ngono jumbo karo aku. Kandhane Bapak Guru, aku kudu nemone wahyu. Mula ayo bebarengan pumpung burung muncule Sang Bagaskara sengenge tukatan. Ayo dimulai. Ayo, Kang. Sapa? Mboten. Kula nek ningali yu lurah niki lho. Antarane susah kali mboten susah kok sami ngoten. Maksude piye? Jenengan niki kesusahan, kecalan kali bojo Ranata. Tapi pasuryane jenengan iki lho mboten wonten berubahe. Ngene lho Kang Bayan ya. Nggih. Wong selaku aku ki lak lurah ning Desa Mandura kene. Nggih. Ning umpama aku rengu ning penggaleku, terus umpama ana warga sing njaluk apa-apa ning gone bale desa. Njur lek aku meneng nyundrut mukaku kan wong kan ora seneng. Senajan to aku ki lagi sungkawa penggaleku, ning umpama ketemu wong esem guyu kudu tetep ana senajan to lagi rengu aku. Leres. Senaos kados pundi kemawon namine menungso mboten angsal berlarut-larut masalah susah utawi sedih. Bener. Napa malih kula nggene mriki sakjane nggih sungkan. Sungkan lha apa? Lah ya napa nggene mriki kanca kula nggih wonten. Ya padha wae to. Intan. Kanca apa mantan iki areke? Ora mlebu blas. Lah ya Intan kok gak metu. Gak metu Mas Heru ya gak metu. Enggak apa arek. Lah ngeten lho yu Lurah. Nggih. Nek ningali saene Gus Luranata. Napa malih daerah Mandura. Niki guyub rukun masyarakate krana kepemimpinane Gus Luranata. Bener. Tapi ngene lho Kang yo. Sing dadi pamikiraku. Nggih. Lek jare sampean Kang Nata iki wonge kan apik. Nggih. Karo sapa wae iki tindak tanduke ya sopan. Leres. Ning kok ana musuh. Gek musuhe iki aku sing tak gumuni. Kok jenenge iki Sentanu. Gek Sentanu ki aku tau krungu. Tapi ning endi? Yu Lurah. Jenengan enget-enget rikala semanten Gus Luranata tanjar calon lurah. Mboten wonten setunggal kalih gegandengane utawi musuh calon.
niku namung Sentanu. Mosok Sentanu sing saka desa sebelah kuwi? Sinten malih? Ning ora percaya babar pisan wong pawongan iki apik tenan lho. Ngeten lho Lurah. Sak mangke niku kathah nek terose sing pakem musuh dalam selimut utawi dom sumuruping banyu nabok nyili tangan. Lah sak mangke niku mboten kathah sing wantun nabok nggih tangane Ki Ambek. Ngoten. Nggih. Dadi ora bisa dipadhakake yen pawongane katone apik jeroane ku apik. Mbon beda buah. Kaya to? Nggih, buah niku jenengan lak pirsa duren. Ero. Njawine kados-kados awon. Ning nek dibuka lebete bersih putih sekeco. Kaya ngono. Nggih rambutan nggih ngoten. Njawine kados-kados semute kathah. Ning nyatane nek dibuka lebete putih rasane nggih eco. Iya wis ngono. Ngene Kang. Nggih. Aku ora nrimake lek atiku ya. Nggih. Tak owahe kaya apa wong jenenge wong wedok lagi mangkel ati karo wong kang aran Sentanu. Leres. Ning kene aku njaluk tulung karo sampean. Napa? Njaluk tulung. Kapan aku lu ditulungi tak njaluk tulung. Meneh tak tulungi. Nggih. Yu Lurah, nyuwun tulung napa dumateng bayan? Ora isuk ora sore lek esuk nyekel Sentanu. Cilike dicekel gedene dipateni. Aku bakal mudhun dadi lurah dina iku yen ketemu wong sing iso. Yu Lurah. Heeh. Ndika kondur pakaryan iki kula ingkang ngentasi. Tak tunggu Prit. Nggih. Ngene. Para esuk penggaweane tambah kebobohan maneh. Oh, alah tik mbok disambangi kancane. Ya mene ya buka-buka. Mbok mau mantep. Dulur-dulur kuwacang kabeh suka dadi lan sak piturute apa maneh bolo-bolo ngising kabeh. Cilik gedhe nom tuwek lanang lan wedok. Niki wak bayan guwak sayembara utawa patem mboyo. Sapa sing iso nyekel menungso kang aran siji Sentanu, sing nomor 1 dirangket, sing nomor 2 iso merjayane. Ganjarane gawedhe, engko diaturno Yu Lurah. 1 ganjaran sak sidare semangka paribasane donya samono kae. Sing nomor 2 iso nglungguhi pendopo kelurahan sing paling nyenengno. Nomor 3 iso rabi karo Yu Lurah sing ayune kaya ngono mangke. Lah nek wong kene arek nom-noman gak kebimbang Yu Lurah ya pelo ngono ae. Wong Yu Lurah sampean karo dhewe ayune lho pitung kecamatan Yu Lurah. Kok ngadu sing banyu gak gelem ngalih saking senenge. Mosok rek liyane kene gak ana. Dulur-dulur arek nom-noman mang mula ta nek wae ana bendhe ku nang age-age siap. Cek ro apa sing dikarepno. Wak. Sampeyan mantak delok teko kadoan. Sampeyan nabuh tung-tung tengah wingi sampeyan dodol es tuntung ta? Es kagek ku sempal ngono. Lah sampeyan tung. Lah masalah rek. Awakmu lho mosok gak ro aku sih. Wak bayi. Oh bayi bathukmu metel ngono. Aku iki bayanmu rek. Lah nggih Pak Bayan. Lah iya. Nggih. Bayan Mandura. Nggih. Awakmu krungu aku nuthuk manganggitmu apa? Lah napa dodol es tuntung? Aku iku ngguwak sayembara utawa patemboyo. Oh, sayembara. Sayem iku mayembara menganti mriko Pak nggih. Oh tak tutuk bathukmu rengat rong dina. Maksude ngene lho Le, tak tegesno. Ibarat 17-an iki ana lomba. Ngono lho. Oh nggih. Lah hadiahe kok gedhe. Napa, Pak? 1, 2,
donya sasi garis semangka. Pak. Wong sasi garis semangka, kula 3 trek saged tumbas, 3 trek. Ganteng tapi ya kojlok. Lah nggih sasi garis semangka. Iku paribasan le. Oh, paribasan. Donya sasi garis semangka, iku ibarate donya separo awakmu sing ngepek. Oh, nggih. Ngono ya. Nggih. Sing nomor 2 iso nglungguhi pendopo kelurahan sing manggone nggo Bali Desa Mandura. Nggih. Sing nomor 3 dauk suwitaning krama karo yulurah sing ayune 12 kecamatan. Dadi yuluran iku asu, Pak nggih. Asu kakekmu kuno ah. Lah sampean ngomong mang asu. Masalah wis repot rek musuh klambine PKB iki rek. Sopo sing iso nyekel Sentanu? Ya iku. Ngono lho. Oh, ngoten. Nggih. Awakmu melok lebone enggak? Nggih, kula ngleboni, Pak. Nek melok lebone. Maksudnya mboten ngleboni ngeten, Pak. Melok lebone Patemboyo. Kula daftar. Oh, lah ya Nggih. Jenengmu sapa, Le? Kuncara ngono ae. Kuncara ngono ae. Pak Bayan, mboten ngangge ngono ae. Pak Bayan iki wis tuwek kok ngomong sing jelas lho. Kuncara tok. Lah ya ngono. Nggih. Bayan Kuncara tok. Alah Pak Bayan, mboten ngangge tok. Kuncara titik. Lah ngono lho. Wong kene iku cek ero. Nggih. Sakjane aku Bayan goblok ae. Nggih. Kuncara titik. Alah, kathe titik, Pak. Kuncara ngoten mawon. Kuncara. Nggih. Budala mlebu desa, metu desa, teko desa Mandura. Nggih. Nek kepethuk wong sing jenenge Sentanu. Nggih. Pikuten utawa patenono. Pak Bayan, nggih. Pangestu sampean sing tak jaluk. Kula tak budal. Budal le tak pangestu supaya enggal-enggal keturutan apa sing mbok karep. Nggih. Pangestu Pak Bayan. Iya. Kelonong. Ajen ya percaya. Ngene Budi Wijaya gak lari sapa. Sore ayu-ayune ngono, lah saiki peranane ganteng-ganteng. Larango ya ditanggap. Ngene. Aku ndelok peno lucu, Pak. Lucu ya apa sih? Iki apa jenenge? Bendhe Tengara. Wayah jam pira? Iki, Iki ngono meh 1:30. Wayah wengi. Iya. Bendhe Tengara iki awan, iki wengi. Umume bendhe Tengara utawa tengerane jam iku awan. Awan. Rene iki wengi, kan lho bendhe iki. Iya. Iki bendhe ludrukan goblok. Lho, apa panganan ludruk? Lho, sampeyan kok ngono iki. Kowe beno jolok nek mung macam. Pak, lha apa bersing mesti? Sing mesti lha apa? Aku ngguwa sayembara Iya. Patemboyo. Gak lanang gak wedok. Enom tuwek cilik gedhe. Sapa sing iso nyekel menungso kang aran Sentanu? Cilike dipekut, gedene dipateni. Diaturno nang ngersane yulurah, ganjarane luwih gedhe. Aku daftar. Jenengmu? Wiguna. Oh, Wiguna. Ya. Desaku, Desamu? Karangnongko. Karangnongko, kecamatan? Karang Tewel. Karang Tewel. Kabupaten? Karang Babal. Karang Babal. Lah ning nggo kene dadi Karang Taruna. Wah, pangestu karo tak jaluk ya. Tak patenane Sentanu. Tak pangestune le. Lho ngene lho jago loro. Hebat. Muga le keturutan kekerapane ya lurah iso nyekel Sentanu. Yu lurah, kula pun asal jago. Kula engkang sama.
nek gak salah ana kene papan gununge sing jenenge Sentanu. Ya, wis tak niati uga tak kajati. Eling-eling idep-idep aku tolong sak padha padane manungsa. Hei! Sing jenenge Sentanu. Ayo, metu ana papan panggonan kene. Tengah wengi bengok kon gak ngerti sume wong turu. Wong tuwe, aku gak diurusan barek awakmu. Aku ngleni menungso sing jenenge Sentanu. Oh, kon bengok-bengok iki mang awakmu ndoleki Sentanu. Ya, bener. Kana loro telu sing jenenge Sentanu iki aku. Mapan kebeneran nek awakmu jenenge Sentanu. Sentanu. Ya. Iki dina ayo melaku tak rangket tak bawa nang pendopo kelurahan. Apa salah Sentanu? Sentanu. Awakmu mari mateni Lurah Nata. Ana ing Desa Mandura. Apa bener? Sik aku takon sapa jeneng? Kuncara. Kuncara. Ya, Nek ngono awakmu iki minta srana ning Lurah Nata. tak salah apa sing dadi Supaya nyekel barek Sentanu. Nek alingno Kuncara. Kon baleka. Aja melok-melok perkara iki. Sentanu. Ya, wis tak niati uga tak kajati. Abota wong loro tak entengno patine Kuncara. Jalukamu. Nek tak delok Kuncara arek pendekar. Ning durung pepek lempuyangmu. Mumpung durung kebacut bali. Sentanu. Awakmu ngomong nek aku arek pendekar. Ya. Padha-padha arek pendekar wong pendekare. Bukan dadamu. Ketamat aja pamungkas Kuncara kak gemblono tak sembah ider-ideramu. Nekat ama ya. Nek jalukamu kaya ngono Kuncara. Tak bukake dodok. Soken ilmumu ragane Sentanu. Ayo, bukaan ragane Sentanu. Ya! Gak krasa. Nek kanggone Sentanu gak krasa. Tak ibaratno wong adu jago genteng ngabluk. Sentanu. Aja kakek ngomong. Ayo, sunteken ilmu jaya kawijayan. Aja sampe tumasuk ana ing jiwa ragamu. Sendakpo. Kenek pusaka wayu sejati kowe ora mati tak sembah mari ider-idram. Ayo, aja kegede sembah. Wahyu sejati.
Tak sawang saka kadohan. Iya. Gak sesip pangrukuku kon kang aran Sentanu. Ora ana loro telu. Aku Sentanu. Patul coplok oleh tanding bebasane najan kon ngasorno tanding yudane adikku Kuncoro ning Wigana. Ora nrimakno. Mintro saya saka Mandura. Gak esuk gak sore songgek patine Sentanu. Aku benom dadi lurah. Nek gelem Sentanu enak awakmu. Umpamane Sentanu gak gelem, ya apa? Sentanu? Ya. Mesisan suraing Jana Bring papan tinulis. Yen to Wiguna Ya. gak iso gawe patine Sentanu alung jebabah dadi bangke. Ojo sumbar mentak minto tanding. Ayo. Yen kowe sugih ngelmu Jaya Kawijayang guna kasengkan lekas sangkan parane dengat. Ayo, senda kepo suku tunggal bukaan dadamu. Rapalno ajimu aja nganti tumbangsuh. Ketaman aji sosro biro saka astane Wiguna. Oh, dadi sulaming bumi. Tak tampanane piyan ilmu to Japa Mantra. Najan kula tanpa rupa kebak ilmu Japa Mantra atos balunge kandel kulite. Ya, Kang. Mula kon kedengser aku kedengser ayo sakloron nunggal sawiji. Ya, Kang. Tamakno ajimu. Ya, Kang. Ya. Aku wis ngandha ngarep nek kenek tak elingno aja melo babakan iki. Nyawakmu ora gelem minggir saka papan kene, salah situ bakal temekane mati. Tak nyati tak kajane ayo. Sentanu, ojo kutes. Bongko, Kang. Kunjara, Ya, Kang. aku rasa elak mripat muruh dhewe matine Sentanu saka pusakane tak unus tak tamat ning brabani. Dadi sing mateni aku sing nrimo ganjaran kudu aku. Kang. Sampeyan nak ro dhewe, meripat sampeyan yo gak merem. Sing mateni Sentanu gak liya Kuncoro. Maka saka iku aku sing oleh hadiah, Kang. Ojo Kang, dibatek, Kang. Kon tarunding, kon carike aku lurahe, ya apa? Gak iso, Kang. Sakjane Rika kudu ngalah barek dulur nom. Kuncoro. Tak sabar-sabari ngabangno kupinge dulurmu Wiguna. Adegon wani bar aku. Apamu sing tak wedeni? Buat saja. Cak. Seketop. Nom-noman motone beloloken. Sing salah dudu aku peno. Kok iso aku sing salah? Aku geger do mer-mer peno nyelo-nyelo. Aku iki bayang. Karepku nek awakmu gegeran tak pisah, ngono lho, Le. Pak Bayan, saking petenge mripatku, aku mori-mori sapa yang ngarepku tak jotos. Gak ngono sih, Rek. Wong nom-noman kok motore domo. Ora domo. Lah wong lampu kaya ngene kok jare saking petenge iki lho. Tembung sanepan. Oh, tembung sanepan. Ngene lho. Mangarep awakmu mlebone sayembara. Nggih. Sekarone lak ngono sih. Nggih. Lah saiki kok malah geger terus apa? Gak malah mergo aku sing mateni. Kula sing mateni Sentanu, kula. Awakmu sing mateni Sentanu. Aku Wabayan sing mateni. Oh iki. Kula. Wis ngene ae. Sing duwe kekarepan iki dudu aku. Aku mung diutus wae.
sing duwe iki yu lurah. Dadi Pak Bayan iki gak iso mutusi le. Lah sing mutusi yo yu lurah. Ya diceluk rene. Sampe celuk mriki Pak Bayan. Makane yu lurah tak celuke awakmu aja tukaran. Mboten. Nek ditakoni yu lurah jawab sing tegas lho ya. Nggih, teges kula. Gak usah Jujur. digoleki aku nang kene. Yu lurah nek kadung akas delon. Matamu ku lha apa sih? Wong warna yu lurah ku ya ngene lha apa kok jenggilengi ngene. Aku nang petuk wong benol. Ya. Wah. Wah. Eling Mary. Bapak eling Mary. Oke. Pancen awakmu ku wanita sing paling Utama. Gak jelas kan. Yu lurah. Ngapunten saderenge Nggih. jago kekalih nika sami-sami ngakeni mbok menawi ingkang merjayani Sentanu niki lare kalih. Apa iya? Nggih lah kula mboten saged mutusi sing nggadaken kekajengan iki lak yu lurah. Ya tak dangune dhisik. Nggih jenengan tanggal pikirane. Jawab sing bener. Jelas. Nyuwun sewu Kang Mas, namine sinten? Kula Kuncoro. Ah inggih. Panjenengan menika sinten? Wiguna. Oh, Wiguna. Napa nggih leres lek panjenengan menika ingkang mateni Sentanu? Jelas kula. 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 Nggih ngeten iki lho ngarahi pamong bingung ya perkara arek nom-noman. Iki temen sing mateni aku temen Pak Bayan. Kula bae sing mateni Sentanu kula. Kuncoro. Jenengan tangleti ingkang sae sinten sing merjayani Sentanu yu lurah. Sing mateni Sentanu niki sinten? Kula. Yo panggang engkel lho. Jangkrik. Nom-noman ganteng-ganteng gak dirungokno. Yu lurah iki takon karo awakmu. Nggih pun semerap kula. Sapa sing mateni Sentanu ngono lho. Pun geger tak putusane pisan kas. Nggih. Sing mateni Sentanu sinten? Kula. Ya akene aku. Aku Pak Bayan. Kula Pak Bayan. Sing mateni Sentanu kula. Bisa kas ya. Nggih. Bisa kas. Jawab sing jujur aja selak. Iki kok takon. Kula takon jujur, mboten kula balen-baleni. Nggih. Sing mateni Sentanu sinten? Kula. Sing pentak kula. Mesti mawon sampai jempol. Oleh. Oh alah. Ojo kate takon aku jambal yo gak pantes. Kula Dewi Palupi. Dewi Palupi. Nggih, nggih, Tak pripun? jambal basaku. Mengki rumiyin nggih Kakang nggih. Cocok karo Giripat Tembayam. Ora ana sujud sing mengkasi Garya Wiguna. Tetep dadi bojoku pindho aku dadi lurah. Nyuwun sewu. Mboten saged kados ngaten. Lho. Jenengan ngakoni mateni Sentanu, Kang Kuncoro nggih ngakoni mateni Sentanu. Mboten wonten critane wong wedok siji drabi wong lanang loro. Oh, carane ditugel. Aku milih nisor kendukur ae. Yo gak enak Kang, nek ditugel gak enak. Ki sigar biyak ngene Kang. Lho lak pecah. Lho, sampean mburi aku sing ngarep. Wong kula niki Sigarne kula menungso sanes nangka. nek niatine kok ngadep rene sigar biyak. Ku dalane LP ku. Cocok. Pun ngeten mawon timbang geger rame malih. Kula nggak dapat temboyo malih. Kang Kuncoro, Nggih. kula nggak dapat temboyo. Nggih, nggih, nggih. Jenengan rungaken nggih. Nggih. Mukti apa Putri? Mukti. Ya, Pak. Areh sakwutara. Wong mangkare jawab kok telat. Areh ora apa-apa. Dene panjenengan menika milih Mukti. Dinten iki kula mudhun dadi lurah. Bondo donya sakmenten kathahe jabatan kula serahkan ten jenengan. Kula medal tiyang tok. Sarujuk? Aku sing dadi lurah. Nggih. Tanpa kekanthi gak lega. Nggih mboten saged. Jenengan sampun milih Mukti. Dening Putri kedue Kang Kuncoro. Aku nyirik Kang. Gak dadi boyong apa pilihane yu lurah. Yo Kang, yo. Rene kon dulur, aku ndek bengkok amba dadi lurah. Duitku akeh. Iya, Kang. Kene gak iso mbathok melarat njaluk bantu aku. Omongan sampean siji tak titeni temen Kang. Kang Bayan, Nggih lurah.
Wis dina iki aku wis ora dadi lurah nang nggone Mandura kene. Tenaoso jenengan dongkol kula nimbali nggih tetep lurah. Kaya ngono. Wis sak karepe sampeyan. Pesenku mung siji, yen mengko desa iki dipimpin karo Wiguna, ing umpamana bantuan saka dhuwur, tulung. Domen sing bener-bener tepat sasaran, aja didom nang dulur-dulurmu dhewe lho. Sampun kuwatos. Jenengan kula nderek wonten kampung mriki pun 3 taun. Kaya ngono. Nate bayan niku selak napa ta? Iso tak percaya kok. Aku pamit tak ngetutno bojoku ya. Ngoten ah. Heeh. Nggih, lho Lurah. Nggih, saderenge atos-atos. Napa kang terakhir kula pesen jago nom-noman iki solae pun karo-karuan. Bener Pak Bayan. Gak ketip belas. Yan. Kon kok gak ngajeni beraku. Lurah. Nggih. Rayu, luwak. Luwak matamu kuno. Nggih. Umpamna Desa Mandura. Nggih. Lurahe Wiguna. Wiguna yu Mandura. Peraturan sing lawas tak pendem. Lho. Tak perbarui ganti anyar. Peraturan ingkang lawas termasuk perda lho niki. Terus sampean pendem sampean ganti anyar. Niku peraturan sing yo napa malih? Pajak biasa piro? Ningali amba ciute karangan. Napa malih nek pun dibangun ibarate niku pun diakoni negara, omah nek dibangun pun gak ada IMB. Niku nek dilebono bank payu larang. Jelas. Tapi nek pun gak ada IMB niku mboten saged larang. Iya. Terus peraturan sih yo napa? Biasae piro? Enten sing 100, enten sing 200, enten sing 50. Rungokno. Nggih. Naik 3 lipat. Lho. Naik 3 kali lipat. Sing 50 dadi 150. Lah sing 100? Sing 50 mumrah pajeke. Sing 50 aku, sing 50 ge mbangun. Wah. Durung dilantik lurah wis kaya ngene. Lho, lurah bijaksana. Masalah ya muga-muga kok kuwacang lurahne gak ngene rek. Lho. Mandura iki aja kok padakno desa lain. Maju meneh, maju. Mandura. Bangunane pesat. Terus nek empun masalah pajak. Sembako niki bagiane tiyang sing mbon kathah. Aja didono dhisik. Lho. Kok mbok didono? Sak truk. Nggih. Didom separo. Lah nek sak truk didom separo, sing dereng keduman kebagian niku mesti tanggung lho. Lho, dilae. Nek duwe bojo gak dikeki. Lho. Senajan uripe kekurangan, gak dikeki. Lah sing mbon gak ada bojo, rondo dikeki. Nah nek sing ayu, tambah lipat pindho. Gak iya temen. Ya muga-muga rondo kene sing tuwek-tuwek akhire cekak digendak. Ngerti kok? Ngeten lho, Gus. Kula niku jangke mawon. Lah kula nderek mriki niku nggih ngapunten ngabdi teng kampung mriki 30 tahun. Dereng nate enten pamong siji selip barang sing gak melok duwe hak. Hake fakir disupaken. Yan. Nggih. Lurah berkuasa, bijaksana. Nek kon manut tak ingu ngorak sampai tuwek. Gak manut pecat. Golek bayan 7 kon keturutan. Oh. Tadi bawane termasuk pamong bayan nek nganut lurah slamet pahalane utawa ganjarane luwih gedhe. Iya jelas. Tapi nek gak nganut dipecat. Iya. Badoken Desa Mandura tak lucat. Palupi. Aja enak kirang gembul. Taunana windanana. Kon kudu dadi bojoku.
Gusti Kumara. Apa to? Wis semono suwene awak dhewe nyecep ilmu saka Gunung Klobok. Goblok. Lah apa nang gunung kono iku? Ngelek ilmu, Bos. Gunung Penanggungan. Yo, Gunung Penanggungan. Saniki awak dhewe wis mudhun teko gunung, terus apa sing mok karepno? Ilmu sembarang wis mok duweni. Ngene to. Kandhane Bapak Guru, nek awak dhewe iki wis kasarane ilmune wis tuntas. Bener. Mula iku kudu ngaplikasino nang gone masyarakat iki aja sampe awak dhewe duweni tumindak sing ala. Berarti kudu dilakoni sing apik. Ya. Kudu gawe kaping kebaikan. pindhone aku yo kangen barek bapak mbokku. Yo bapak Sentanu. Kon kangen ambek keluargamu. Iya, Wong mangkano tuamu. aku kepingin mulai nemoni bapak karo mbokku. Awakmu enak iso kangen ambek keluargamu. Lah awakmu apa? Aku emak wis gak duwe, pak yo gak duwe. Lho alah to. Terus aku kudu yo apa? Wis ngene ae. Kapak-kapano awakmu sing ngancani aku nang gone peguron, kecilik nganti gerang kaya ngene iki, awakmu tak anggap dulur, ayo melok nang gone omahku. Berarti aku melok mulih nang omahmu. Yo, Ya wis nek ngono. ayo budal. Berangkat. Atiku pirang-pirang dina ki rasane tratap. Tratap tansah ketoken bojoku. Walah Kang Sentanu. Ana apa Kang? Nganti batinku kaya ngene Kang. Muga-muga sampeyan ora ana alangan apa-apa ya, Kang. Tapi batinku ora kena dicoroi. Yen sampeyan nemoni cilaka, Kang, keban ndang bali ya, Kang Sentanu. Kang Sentanu. Kenapa dek bojoku dek? Yuk, Sadek. aku njaluk sepuro yuk. Sampai ono kedadian koyo ngene, aku gak iso bela marang Kang Sentanu. Gak apa-apa sing penting bali bojoku. Kang, Iya. aku sepurane Kang yo. Aku njaluk pamit yuk, Kang Wisan. Aku tak nerusno lakune Kang Sentanu. Sing hati-hati ya. Aku gak trimo Kang Sentanu sampai digawe loro koyo ngene. Bakal tak gawe Karang Abang Desa Mandura. Pamit Kang. Iya, hati-hati Wiro. Sampeyan kene apa, Kang? Aku ketiwasan. Aku nang gone desa Mandura nang ngene Lurah Nata nagih janji dek rikala semono kok. Sampeyan nang desa Mandura nganti nemoni cilaka sing kaya ngene, Kang. Ora diwulung nganti padudon bareng aku. Lurah Nata tak pateni. Ono maneh arek nono mansapara. Aku lengah keris wahyu sejati mantep nganggone ragaku mbokne. Pusaka wahyu sejati ora ana loro telu sing kuat. Nggawa pusaka iki ya kejaba anakmu Jati Mara. Ngomong apa?
Rangka iki enggal-enggal iki babuten kaya-kaya gak kuat aku kok. Tak jabute supaya sampean nemoni tampa ya, Kang. Betana, Kang. Aduh, mbokne. Aduh, mbokne. Aduh. Sawise tak jabut piantel sampean, Kang. Sampean murca datan lari, Kang Sentanu. Kowe bali ne. Yung Jati Kumara teka dadak biyung udan tetangisan kaya ngene sajae ana apa, Yung? Ngertanana jodole. Kowe bali ning ora tepat waktuna. Anane biyungmu nangis keloro-loro dole. Bapakmu tumekaning pati. Bapak mati, Yung. Waduh. Bapak tumekaning pati. Mergo lara apa digawe pati barek wong, Yung. Mangkane biyung nangis. Nangis bapakmu. Bapakmu mati digawe pati wong dole. Sopo sing wani mateni bapak, Yung? Jati Kumara gak nerimakno, Yung. Sadurunge bapakmu mati dole. Bapakmu ninggal pesen karo biyung. Piandele bapakmu awujud wahyu sejati jajal tampan ana dole. Nek kowe wis nampani piandele wong tuamu ateges. Kowe bisa nyambung watang putunge wong tuamu dole. Juduka desa. Mandura. Takono sapa sing gawe patine wong tuamu dole. Nek ngono, Yung. Dina iki aku budal nang gone Mandura, Yung, golek sapa sing mateni bapak, Yung. Sing ati-ati ya Jati Kumara. Riko ya sing hati-hati nang gone omah ya, Yung. Aku pamit. Sampeyan kok merengut apa sih? Aku asline ku asal-asal ngomong. Alasan ngomong. Iya. Lah nek kula tingali ngeten ya Lurah. Kang Lurah niki termasuk pinter milih bojo. Bojo sampean niki. Lah kok iso pinter? Lah ditilok pawakan sampean iki kaya beras-beras sing punel. Umpama ditetel, empuk-empuk ndane rek. Niku tembung saumpama lan sanepan. Sampeyan iki pilih tan guyu. Wis aja guyon ae. Kula mboten guyon. Bener kali sampeyan mesti sampeyan iki gelem guyune sing gak tawar. Wong aku iki wong
Sume. Wong sume. Sume ana ewange lek nggo tengah embong kaya wong gandeng. Lho ngene iku. Mbak Yan, wis cintai ngene. Lho biasa tangga. Niku termasuk tiyang sing kepengin dadi bayan mboten saged niku mesti ngoten niku. Contohnya kados Kang Jono niku mesti ngoten niku. Asline niku kate ganteni sampean ya. Nggih, sayange kalah pinter kali kula. Pek. Wis ya apa? Balik desa iku. Balik desa kula dol. Jeladrah. Mboten maksude pun beres, penggawean teng balik desa pun beres. Pun Pak sembako wis kabeh rata. Masalah sembako pun kula lumpukno, kula tumpuk. Lah kok ditumpuk? Gak didum ta? Lho, dereng kantuk perintah Gus Lurah mboten kantuk didum. Nah wong Pak Lurah gak tayo kok diturut. Lho, sampean pun ngoten. Lek kula mboten nganut perintah Gus Lurah, lek kula dipecat, kula nyambut gawe napa? Sampean purun nanging ngono kula. Nang kowe ana ngusung-usungi gamelan kono lak yo kan. Lho, kalah mbek tamun. Gonge wis diusungi tamun, aku kon ngusungi gong. Kate ngomong apa maneh? Wis aja guyon ae. Mboten guyon nggih, mboten enak yu Lurah nggih. Lho, enten tamu mangga. Enten tamu yu Lurah nggih. Oh alah, monggo. Loh. Niki sinten? Iki ta. Nggih. Ayo sapa sih? Ayo sapa ayo. Kaya bojone Kasdi sih. Monggo. Apa? Monggo ayo Lurah, sampeyan niku kok do ngarep. Kangen kali sampeyan Dek Esi. Oh alah. Sampe kabare piye, Dik? Ya wis alhamdulillah ngene iki, Mbak Yu. Kang Lurah bener kan? Oh, nggih bener. Ya padha iki ambek bayane. Alah. Niki adalah Rai. Kok bayane ya ngono yu Lurah, ya wis sembuh ngene iku. Ini apa bayane? Bayane Bayane kok nek fales ngono kok. Pales kakek meh, kakek mah. Nggih ngapunten. Nggih ngene lho. Nggih. Asline ku izin bolak-balik moro. Nggih. Bolak-balik rene tapi Yo gak usah izin ta. Wong aku koyo ngene iki ya mergo sampean. gak apa-apa teman tadi. Yo gak apa-apa. Sampeyan butuh apa yo kan ngomong. Yo Tayan, lah iya Napa? yo. Napa sih? Lah nek yu Lurah butuh apa-apa iku kaya Ini lho Dek. Nggih beke. Kang Kuncoro iki lara maneh. walah. Wis suwe lorone. Ya wis ana 2 minggu. Lah aku wis gak kok nyambut gawe. Aku mbok disini beras ngono lho Dek Esi lek ono. Yo ono ae. Le kok dhisik. Lah napa kajenge lan apa? Nyele beras. Nyele beras niku didamel napa? Ya dipangan. Niku mboten nyele, lek nyele niku mari disile digawe balekno. Lah niku sampean pangan sampean saged tambalekno beras. Ya engko lek olehku mreman-mreman ku tak gene nyaur mau ya iso Oh, sih. termasuk utang. Ya wis ngono iku lho. Pun gampang-gampang utangno lho sampean. Ya sampean ngomong Tanpa izin kali Gus Lurah, sampean berbahaya. Tangane yo aja ngono. Nyulek tanggane. Kula mantun dikrawuk kok ngian. Ya wis nek ngono. Mbak Yu, aku tak Ipalupe golek sian ya Dek. ya wis tak jul wis sik ya. Kang Lurah kene ae. Ya tunggu ono ya. Nggih, benten pitik kula gunake nggih. Sampeyan niku bayan. Nggih, kula bayan nggih. Penggaweane sampeyan napa mawon Pak Bayan? Nggih kora-kora, umbah-umbah. Bayan tak ketibal. Lah bayan mau sampean nate dadi lurah. Lah penggaweane bayan niku lak nggih ngoten iki. Lho. Ngapunten, Gus Lurah nggih, ngapunten. Kon kok ngoceh kono mau betet. Lho mboten bedet kula, jambul. Ngene mbul jambul. Hei! Kula wak bayan ucok. Ana apa saja kon kok ngomong nganyi-nganyi. Enten tamu Gus Lurah. Tamu Nggih daya. istimewa? Wah jelas. Temen ta? Jelas nek kangge sampean. Endi? Nah, Wah.
Bayan kena tak ingu sampai besok. Nggih. Kabare pripun Kang Lurah? Dek, Balupi. Dalem kula. Sakwise aku dadi lurah bengkokku ditambahi karo wong kampung. Nggih. Seneng bareng aku, ya Tayan? Nggih. Mergo aku lurah bijaksana. Ya alhamdulillah lek penduduk kula terjamin lurahe jenengan. Lho, iya, mung wiguna. Nggih. Suwe gak tau petuk karo sampean. Nggih. Janur gunung kok teko mrene butuhe apa? Nagih janjine jenengan Kang Lurah. Ndek kepungkur saderenge kula simak kalian Kang Kuncoro, jenengan lak sanjang kalian Kang Kuncoro. Ing sak wayah-wayah awakmu ora gablek apa-apa Kuncoro. Kon ra duwe apa-apa. Teko ning Pendhapa Mandura njaluk bantuan bakal tak wenehi. Aku ora lali. Saniki. Janji kudu ditepati, nek wong sumpah gak kena dirubah. Leres menika. Ning bakune aku duwe tujuan. Tujuan menapa Kang Lurah? Oh, keliru. Keliru to, Yan? Keliru. Sampeyan kuwi rene iki butuh apa? Wau sampun matur Dik Sukesi. Ya. Winginane niku pun ngambil uwos kula kali yatra. Terus Kang tasik sakit to bojo kula. Niki badhe ngambil uwos malih lek wonten nengke mantun mreman niki dibayari kok minggu ngajeng. Masalah bojomu tak tanggung sampai waras. Nggih. Bila perlu beras tak kirim sak kol. Damel napa wong kula mboten buka toko kok. Lurah bijaksana, ya Ten? Nggih. Damel maem mawon niku kenging damel seminggu. Tak enak uripmu, Dik, timbang urip soro kiri mencore kaya ngene. Heh? Dadi plambene tangga paru. Wong diajani wong saka duit dan duit. Lho, mengki riyen to wong kula niki ngomongno utang kok malah jenengan ngambrawara mikir wong liya niku macam Lho, pripun? aku tolong bar awakmu, eling-eling sing dadekne ku awakmu. Aku gak pamrih apa-apa, aku mesakno. Gelem nrimo gak? Lek mboten wonten kula tak mantuk, Mas. Lho, ana Lurah Sugih. Tapi pun diparingi napa taping napa-napa lho nggih. Sing jelas njaluk omah, sawah, sembarang tak turuti, kon kudu dadi bojoku. Kurang ajar kon Miguno. Tadi tengi teko ngarep omonganmu saya mblarah. Tibane kamu sik duwe rasa seneng karo aku. Apa bidak matamu aku bojone Kuncoro? Kabeh mau tak niati tak kajati. Tumpet blek sak lumeng bumi sak uripe langit. Yen aku tanpa gandeng renteng barak poli alung boyo jebabah dadi bangke mati. Terus karepmu? Kudu tak rapi. Ora sudi aku. Gelem gak? Ora. Gelem gak? Das pundi? Lah wong sampean dhewe dioncekno Glimpang kok. Lho aku ngalah. Ngalah apane wong kejulungu kok ngalah. Nek rugi tipu aku. Dasare niku aku kuat kula dicekel-cek dioncekno Glimpang kula nggih. Nggih. Lho, Dik. Nggih, monggo. Wayu, nek macam ngene wayu. Nggih, leres nggih. Wis gak usah ngudha-ngudha. Yu Lurah mau nandi? Heh? Yu Lurah mau lho jarine nyeleh beras. Tak kei wakeh sakintal gak terima malah nyingkir. Dan kita aku menyek. Ya Tayan? Nggih. Saiki nandi Yu Lurah? Boleh. Temen ta ya? Nggih. Aja nggih. Nggih, leres. Sing banter kan? Nggih. Wis ngene Kang Lurah. Tak rungok-rungokno teko jero mang lho. Aku ki ya krungu. Sampeyan kok kaya ngono sih? Iku mau lho dulurku lho. Nek ana dulur kene, aku wajib ngenakno. Mesti kon setuju, ya toh? Tak dadano situ nang omah kene. Tapi aku gak setuju, Kang. Gak setuju. Kelakuan sampean ngono iku mau. Nek kon gak setuju kate nanti kon. Gak tak rapi, gak sesugih kon. Wis ngene Kang, aku wis gak ngomong balak-balik karo sampean. Nek pancet ae kelakuan sampean ngono ya. Donya brono kabeh iki. Elek-eleken untal-untalan. Kon jange nanti kon. Aku tak metu teko kene. Wis metu wae.
Dados pundi Gus Lurah kok bojone sampean minggat sampean barno ya napa? Rumahmu bingung ditinggal wong wedok. Lah nggih. Lah sampean tilem kali sinten lek bojone mboten nenten? 150 oleh api. Teng pundi niku? Klubuk. Toh. Dilek ngene mriko sampean. Oh, arang-arang. Arang-arang. Iya. Tapi gelek. Lho enten tamu. Monggo. Nggih. Nggih, monggo. Kon iki dayo tak perampok. Badhe tanglet. Tak apa? Napa bener niki sing jenenge desa? Desa apa? Desa apa? Desa Mandura. Salah. Iki ngono kuacang goblok. Ojo pringisan, ojo guyonan, ojo gegojekan. Lah nggih sing leres iki kuacang senes Mandura. Cok, kuacang iku tanggapane. Lah sing sampean takon apa? Alah rek temenan iki. Aku wis belajar kenceng temen ya, Rek. Lah ya sing takon, mbok takokno desa ndi? Critane iki lho. Oh, cerita. Lah ya critane desa Mandura. Mandura. Ngono balen. Hah? Balen. Balen. Apa bener iki desa Mandura? Kandhane kuacang kok Mandura ae. Alah rek, yayae meneh prei ae. Lho. Dani yo meneh gak prei kok dewes-wes kan. Kandhane kaitan kuacang suwe-suwe lek rondo ado nang Mandura. Nang omahe Mariati. Lho lah wis seru ngono. Lah apa kon takok? Lho sing takok sapa? Aku. Lah iya kon. Lah yo. Wong kuacang jane Mandura. Iya Mandura bener. Bener iki desa Mandura. Iki desa Mandura. Mapan kebeneran, Dik. Iya terus Arep tak gawe apa jadi irep? Arep tak gawe karang merah. Apa? Karang abang. Merah iku apa? Apa? Ayo padha ae. Oh, Arep tak gawe karang abang. karang merah ta abang? Mbok abang mbok merah, Mang. Sing temen ngomong iku. Karang abang ya Limen ya? Yo, karang abang. Karang abang. Karang abang. Karang abang ya? Karang abang. Itu karang merah ya? Itu Lek kon kate gawe karang abang desa Mandura. Aku sing gak nerimakno. awakmu sapa? Leh. Lurah rek iki rek. Dadi awakmu lurah. Iya. Kebeneran. Kate bapakne. Arep tak gawe brodol lu sisih. Kok dhisik. Hah? Lele kok dhisik le. Kon lurah. Dudu, dudu rek. Tak brodol usus. Dudu, kandhane dudu kok medhiti. Mang jare kon lurah saiki duduk. Lah yo, lek kate kon sodo aku duduk lho lurahe. Aku bayan ya. Iki lurah. Jenengan lurah. Loh. Kang, sampean Kang. Gak wani aku e. Wah, potonganmu. Ngapunten Gus Lurah. Nggih. Gus Lurah. Ya. Wis suwe anggonku meguru balik-balik nang nggone omah biyungku dan tetangisan. Perkarane bapak tumekaning pati, perkarane sing mateni bapakku jarene wong Mandura. Sampean lurah kudune ngerti sapa sing mateni bapakku. Bapakmu jenenge sapa? Bapakku Bapak Sentanu. Kandhane wong Madura sing dadi patine wong pamu. Bener. Bener lek gak salah. Saiki nandi wonge tak patenane dina iki. Ning masalah iku aku gak ngerti. Eling-eling lurah. Desane gawe kisruh. Kabeh tak usir saka kene. Krungu tembang ra tembange mbok bakul sinambi wono. Gitu? Ya. Nang desa Mangunan, ya. Lho kuno menungso sing ning dening Kuncara iku iso mbebekno. Masalah patine wong tuamu. Sementara tak gawe layang. Kene iki layange. Ayo budal tok. Aku tak budal. Bangun budal pendak. Nang klubuk. Hus. Kon iki mendak ya ta merampok rek arek-arek. Gus Lurah. Kok terus jenengan enggak ada paekor eko daya sing kados mekaten Gus Lurah. 17 menungso pondol rong wedhus. Nggih, biasa pedat to, Ton. Gak ganti wedhus. Oh, ganti wedhus malah malih kate kurban iki apa? Dandang taunane kuntul, kuntul taunane dandang. Nggih. Dadi kumara barek Kuncara tanding padha matine, Nggih. Palupi dadi bojoku. Ayo ditonton. Monggo.
Wong wedok tak kon golek utang-utangan. Anjene awak gering iki pirang-pirang dina. Gak iso nyambut gawe ya gak iso mremat. Ya muga-muga palupi ndak oleh utang-utangan, kena dimangan. Wis pirang-pirang dina gak nyambut gawe, gak mremat, gak oleh duit belas. Kok iso meneng ae gak? Assalamualaikum tanuwun lak yo ngono. Kang. Bener-bener aku mbok aja dikongkon golek utangan ta, Kang? Dek, aku iki gering, aku iki loro. Takon golek utang-utangan, mrene aku iso mereman, sampean takon nyauri. Lak yo ngono sih rek. Tapi aku mulai mbok kongkon nang ngene Wigono, Kang. Sik ta. Kang Wigono lak tau ngomong, nek ana kepepete keluargaku, sanggup bantu, sanggup ngekei. Lak yo ngono sih rek. Ya bener dek gak mokal teko omongane, Kang. Aku dibantu akeh. Oh ya matur suwun. Tapi ana ijole lho, Kang. Ijol apa maneh? Tenapaku ta? Diprakoso lho, Kang. Apa, Dik? Aku ate diprakoso. Sampeyan jangan diprakoso. Kowe sampeyan kok omah aja udan tetangge. Tak parane Kang Guno. Gak usah. Lungguh kene sampean awake gak penak lho. Ya apa maneh lho, Rek? Pokok ben-ben aja kongkon golek utangan palang tak utang-utang ning tonggo ae. Ya, monggo wis ana daya meneng ae. Monggo. Monggo Pinara. Nggih monggo Pinara. Lur, Nggih, badhe tak anglet. nggih monggo. Pinara monggo. Niki desa Mangunan ah. Ah, leres. Leres. Nggih. Mriki mboten enten utang-utangan ah. Mboten enten mriki nggih enten anu syariah nggih enten, mekar nggih enten. Niki Nggih. Sampeyan koncone Reni ta? kula nggih kancane Reni Remo kula. Oh, nggih. Ngapunten. Nggih. Kula nggoleki desa Mangunan niku madosi asmane Kuncoro. Kula. Kancamu kan tak pikir kanca. Jenengan? Kula nggih. Lho jenengan mboten Yanto e. Loh, sanes. Sing Remo mang sore. Oh, mboten tepang kula. Siji. Kuncoro. Kuncoro. Nggih. Bener. Apane iki? Kanca kula iki. Oh, kanca pean. Ya. Monggo Pinara. Aku Jati Kumara, tuju aku mrene ngeterno layang titipane Lurah Mandura. Sampai jenenge Jati Ya. Kumara, nom-noman ganteng. Dik. Iki lho ana layang to surat Kondi? teko Gus Lurah Wigono. Masa oleh. Muga-muga oleh bantuan awake dhewe kan suwe gak oleh. Saumpama oleh, sampeyan ku tak tukono saya, tak tukono gelang, Jarik kalung, kuda. jarik. Kalung 3 kilo nek iso. Bantuane pirang juta sih? Paling yo 500 paling. Cukup ta Mas Larang. Iya sih. Oh, cobanya gitu beras ae pokoknya mbek saya tok ae. Iya, ya muga-muga itu ya. Tak wacoe rek, muga-muga oleh bantuan. Alon-alon. Iya ya. Dengan sepenuh hati lho. Tak wacoe. Yo, kok temenan lo nang pasar yo mari ngono ya. Bangsat. Bangsat keparat. Kuncung tumekaning gelung Jati Kumara gak tau didugang barek wong dadak dapuramu. Wani ndugang barek Jati Kumara. Jati Kumara. Ngertenono apa isine layang ki, Mang? Babar pisan aku gak ngerteni isine layang iki. Jati Kumara minangka nantang karo aku. Kuncoro. Tuju aku mrene kepingin ngerteni sapa sing mateni bapakku ya bapak Sentanu. Oh, dadi awakmu ki ane Sentanu. Jati Kumara. Sakjane sing mateni bapakmu Sentanu gak liya Kang Wigono, Gus Lurah. Ning kandhane Gus Lurah gak liya ya awakmu sing mateni. Awakmu dijabong karo Jala Sutra.
Mbali patenono Gus Lurah. Ning nyatane ngarep aku kok dugang kaya ngene aku ya gak nrimakno. Jelas kon sing mateni bapakku ya Bapak Sentanu. Cukup. Aja nggugasu turu. Nek tak drok sandang panganmu arek pendek. Ayo dituturo papan panggonan kene. Oh mati saka tanganku. Rumangsa bombong rasane atiku sawise aku iso mudhun saka padhepokane Bapak Guru. Anggonku nyecep ilmu bentur kelakuan tak rasa wis cukup. Ning welinge Bapak Guru, Ger Joko Tulus, yen kowe wis dadi wong sing sekti mandraguna, bebasan gak tedas papak palune pandhe sisane grendha. Kowe wene ana tulung marang sakpadha bangsamu sing nggotono aweh pitulunganmu. Aja nganti kok sembarangan. Mumpung durung kedisian surupe Surya, tak mulih kepengin ngerteni seger kewarasane wong tuaku sak kelorot, ya Ibu Dewi Palupi lan Bapak Kuncoro. Piye nyungsuk? Pura kono nyusul awakmu nang padhepokmu ya Joko. Kok Rika sampe munggah ana nggone padhepokan ngene iki ana parigawe apa, Yung? Piye nggawa berita ora kepenak kanggo awakmu Joko Tulus? Berita sing gak kepenak iku berita apa, Yung? Jajal sampean utarakno nang nggone anak sampean ya Joko Tulus iki, Yung. Teko nang desa Mangunan nom-noman kang aran Jati Kumara. Iya, Yung. Kondo gole wong sing dipateni. Dek nalika semono wong tuane kang aran Sentanu salah paham nggih. Bapakmu dipateni ning nyatane bapakmu ora nate mateni Sentanu. Bapak mati, Yung. Aduh. Yo njaluk tolong karo awakmu. Ning bapak ora duweni salah. Kanggo nutuk dharma baktiku tak sumbarane, Yung. Yo tanteni piye ning kene. Pawongan sapa, Yung, sing gawe Jati Kumara. Wes, Jati Kumara. Yen kon wong sing nduk dengereng-ereng bebasan soge ilmu cukup pangertene jajal. Maju ana papan palagan kene. Wani-wanine nyumbari Jati Kumara sajayana. Aku ndoleki pawongan kang aran Jati Kumara kok kon sing teko. Gak liya Jati Kumara ya aku. Kon sapa? Mapan kebenaran iso madhep sapu jajar kalau Jati Kumara. Kon nek kepen ngerteni aku sapa? Aku Joko Tulus. Joko Tulus? Ya. Nyumbari Jati Kumara kaya ngono sajayana apa? Kok kaya prejengamu kok kaya gak ono maksud apa-apa ngene. Aku Joko Tulus anake Kuncoro sing tas kok gawe pati iki mau. Gak ono liya sing nyambung watang putuke wong tuaku kejaba aku. Jelas. Aku dhewe mateni Kuncoro gali ya nyambung watang putunge bapakku ya Bapak Sentanu sing digawe pati karo Kuncoro. Bebasan wong utang dhuwit nyaur dhuwit, utang beras nyaur beras, utang pati dinane iki kon kudu iso mati teko tangane Joko Tulus. Ayo dibuktekno ning papan panggonan kene sapa sing gemlundung sirahe ning Aku sak klimah tembomu sing tak enteni. Bukan dadamu tampan ana jajine Jati Kumara. Sombarmu kaya iso grajangin bebasane. Bebasan kaya iso ndilat wasyaban. Bebasan pitik taruh genti genten sing abluk. Jajal.
mapan oleh Rapalen japa mantramu tamakno ing dadane Jati Kumara. Pusaka Kyai Jalak Seta. Sapa manungsa tak dumuk marang pamore Jalak Seta, tak jebablang depani lemah, tak sembah ider-ideran. Yung menika yung Jati Kumara. Kowe goleki sing mateni Sentanu. Nganti teko nang mangonan mateni karo bojoku. Kowe salah, Ngger. Tak kandhane ning papan kene yo. Sing mateni bapakmu Wiguna. Jaluk sepuro. Enak ngomong gawe luput jaluk sepuro. Ngertenono. Kon nek utang beras nyaurmu beras. Yen kon utang nyawa nyaurmu kudu nyawa. Ning dina iki aku njaluk nyawane Wiguna. Waras dong, Ger. asale waras balik waras. Joko Tulus. Sepurane sing akeh aku dicabung alus Jala Sutra barek Wiguna. Ngono. Mula dina iki ayo nunggal sawiji mateni sing jenenge Wiguna. Iya. Wiguna. Apik kelakuanmu jabung alus Jala Sutra aku. Ayo. Aku gak nrimakno, gak lega gak lilo lek Wiguna kudu mati saka tanganku. Gagah, ganteng, wani sesumbar barek Lurah Wiguna. Jati Kumara. Pancen takoni kon guru ngomong tak bojo alus tak Jala Sutra. Ki sing mateni Sentanu. Bangsat, Jati Kumara gak nrimakno kon kudu mati saka tanganku. Tangeh lamun kebak ilmu japa mantra, sundha ilmune, tangeh lamun nek kon gawe patine Wiguna. Ayo. Ugan dadamu tampanono ajajine Jati Kumara kelawan Joko Tulus. Yo. Aduh. Palupe. Aku njaluk sepuro. Yo, Kang. Aku kaya ngene aku tak leren dadi lurah. Terus bocah loro iki piye anak kerja Jati Kumara? Sing Jati Kumara dadekno lurah, anakmu dadekno Carik. Ning nek dadi pamong bangunan desamu, ramuten rakyatmu, setahun pisan ibarat klambi umbahan. Sedekah, slametono bari ana pancakana cek slamet. Nek wis slamet kabeh kentinge sekadesa nanggap Lodruk Buti Wijaya. Mekaten kala wau derek-derek kula sedaya pasugatan saking kita arupi seni Lodruk Buti Wijaya kang mijil saking Jombang. Kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggen malih sanes wedal. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.